Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Sutarji sekeluarga, telah sedaya ingkang rawuh, mugi dipun ridani Allah, mugi dipun barokai Allah, diparingi umur ingkang barokah, keturunan ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, dalan rejeki saha rejeki ingkang barokah dipun tebihaken saking sedaya musibah, dipun takdir Allah husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du, hadratal muhtaramin, pirawuh ingkang minulya sepindah dumateng para alim, para kiai, para asatid ingkang rawuh wonten ing acara dalu punika, ingkang kula mulyaken sahibatul hajah Bapak Sutarji dalah Ibu Mahmudah, ingkang kula mulyakaken bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ingkang dalu menika katuran rawuh netepi undanganipun Bapak Sutarji terkait hajatipun ngitanaken putrane ingkang nami Muhammad Fauzan Azim, sekaligus mengakekoi kang putri Vina Ilmiah Hala. Vina niku suatu putra jadi idaman kita. Ilmiah niku yang berilmu, Hala niku yo hala. Ini saya ngerti ini namung Pak Sutarji ini. Putra dalah putri ingkang dalu menika dipun tasyakuri, dipun khitanaken lan dipun akekoi
Nun sewu Pak Sutarji niki akeh koe sedaya napa namung di finamawan. Sedaya berarti niki enten mendo 3. Bakul sate ingkang sampun pengalaman niku lek weduse gedhi utawa sedengan lah niku sate ini dengan irisan daging sak pucuke jendrikan niku iso dadi sate 300 untuk gulene setengah manci blirik bunjul ndas karo kikil. Aku tahu pesen soalnya lek weduse gedhi niki sate ini iso 400 untuk gedhi napa cilik Pak Tarji? Oh gedhi berarti sate ini dalu menika enten 1200 untuk niki sing diundang antawis tiyang 300-an berarti wong sitok mangke telung sundukan atau petang sundukan niki dereng kepotong sing kenek penyakit darah tinggi. Tapi Pak Suwardi sampun mengantisipasi, jangan khawatir mangke sing gadah penyakit darah tinggi saged usul sampun dipun sediani menu garingan nggih niku sego karo uyah. Pun boten bicara badhok, ayo panganan ngoten. Ingkang baken monggo dipun dongaaken sareng-sareng merga menika jumbuh kalih napa ingkang dipun gadang kalian Pak Sutarji. Muga-muga putra putri ingkang kahitan dalah kaekoi menika dados putra putri ingkang solih dan solihah. Ugi mangke saged lumebir dhumateng panjenengan sedaya ingkang rawuh nggih saged gadah putra putri solih solihah. Allahumma sebab yakin ingkang rawuh teng mriki kepingin putra putri ini solih solihah gitu. Mas operator efeke kurangi sidik sedaya kepingin putra putri ini solih solihah. Pun to senajan to wong tua kalau wau prilakune mboten genah seneng berbuat kemaksiatan tapi lek terkait dengan putra mboten tega putrane lek kaya awake dhewe betul. Laning rata-rata masih wong tua niku senengane maksiat gak sholat dan gak ibadah yang lain. Nek nuturi anak mesti sae leh kowe aja kaya bapak mesti ngoten. Mesti ngono. Ora kira terus kowe iki ora ketang saiki ya kaya bapak. Bapake mendemi bendina kuwi ya rong dina pisan ngono. Niki bapak kocok niku. Nggih. Pituture sae kowe kudu pinter ngaji. Maca Quran aja mek iso maca tok. Lah iso kaya ustaz sing korik kaya mau kuwi ngoten. Ngerti artine ibadahe tekun ngoten, Pak. Mboten kira, kowe ora iso usah maca Quran ra apa-apa le padha karo bapak mboten kira. Niki lah cita-citane wong tua terkait kalih donga ingkang sampun dipun ajaraken kalian Kanjeng Nabi. Allahumma ja'alna wa auladana wa jam'i dzurriyyatihim min ahli al-ilmi wal khair wala taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wadh-dhayr. Ya Allah, panjenengan dadosaken kula sak anak-anak kula golonganipun tiyang ingkang ahli ilmu lan ahli kesaenan. Mun ngantos kula sak anak-anak kula sak keturunanipun jenengan dadosaken golongane wong kang ahli Allah lan ahli kesasar niku waras derek cita-citane wong tuwa. Wonten ular-ulari wong Jawa niku kula kemutan pangajaping di nganu nggih di palarne nggih niki tembang kadung digawa ya dibayar pangajaping sakmono Mas pangajaping niku cita-cita
pangajaping popok biyo anggek kadang putra dadya mati. Bisa nulung wong wane saking pasiksan kula wong bojo nganti kabujo kebiaring donya niki. Serimpat kok serimpat serimpat iki syair sing sae cita-cita sekabehan ning wong tuwa pingin putri putrane dadi wong mulya taat pangeran uga taat ning wong tuwa sareng-sareng mau sholawat sholat badar sholatullah salamullah ala ta'ah ala ta'ah rasulillah. Ngapunten saderengipun biasane pengaosan walimah niku kan sekedap. Niku kula mboten musik mboten iso dhiluk kula niku. Dasundi.
Kula niki mangke ngantos setengah jam nggih. Kok setengah jam. Nggih mangke sak tetake mawon nggih. Pak Sutarji adange wae jam pinten? Anggo kadung kula ngajine rada kesuwen, buyare jam 10 luwih mambu. Engko ngrundel gara lambene Kiai Surabaya ora sida mangan berkat. Mboten mambu nggih. Nggih. Bapak Ibu, menikolah sedaya cita-citane wong tua. Kaya kula piyambak saestu pingin anak-anak kula dadi saleh-salihah. Mulane wonten ing syair akhir kala wau, pendidikan agama pun ngantos dipun lirwakaken. Agama aja nganti dipun sepelekne. Merga menapa? Anak terlalu kathah kake, Mas. Anak yang saleh dan salihah dengan pendidikan agama niku tak ubahnya antara masakan dan bumbu yang cocok. Jadi lek pengin anake saleh-salihah, modal dasare ya kudu ngilmu agama. Mboten namung sekolah umum tok ngoten. Dadi kula wangsuli malih, anak yang saleh dan salihah dengan modal agama niku ibarate masakan ingkang cocok kalih bumbune. Masakan niku lek cocok kalih bumbune kan jelas sekeca, nggih to. Kados niki mangke umpama soto utawa gule ngoten niku. Napa Pak Tarji? Gule. Sate kalih gule. Nggih. Awas lek ora. Sate utawa soto kok cocok kalih bumbune mesti enak ngoten. Lek mboten cocok kalih bumbune saestu mboten sekeca. Tertutup ana kaya apa? Rahasiakno kados pundi mawon tetep konangan ngoten lho. Artine dos pundi? Umpama jangan sop bumbune kok bumbu gule. Mesti konangan lho. Dirahasiakne kaya apa? Jeleh teng mangkok tulisi jangan sop tapi bumbune gule. Konangan. Sapa sing ngonangi? Ya sing mangan nggih mboten. Iki sop kaya ngene tulisane sop. Tapi gak kaya ngene sop rasane gule. Mesti konangan. Uang ya ngono ngoten lho. Kok mboten iso ngaji utawa mboten ngaji? Wis to, sampean rahasiane kaya apa? Mesti konangan, Pak. Dipun pacai kaya pacaan Habib umpamine. Jubahe nglembreh tekan polok, udeng-udenge gedine sak ban Vespa. Serbane nglembreh tekan pundak, tas bae sak klopo-klopo umpamine. Ya tetep konangan mawon, nggih konangan mawon. Saniki teng lapangan niku enten wedhus jumlahe 1000, rupane putih sedaya. Terus enten kirike sitok rupane putih ning tengah-tengah wedhus 1000 putih. Konangan mboten, Pak? Ya tetep konangan. Mungkin sekilas rupane padha, tapi tetep konangan. Mergo napa? Unine ora padha, Pak. Nggih wong liyane muni mbek dhek jenggong dhewe niku lho. Ora padha to. Ora padha. Niku mboten suarane Orjen Senes niku sing Orjen niku. Niku pinter. Jelas ora padha. Artine napa wong niku lek pancen ngaji karo gak ngaji. Iman karo gak iman. Mboten niku ya mesti dari sisi omongane pun mboten padha, Pak. Nggih. Wong tuwek ngene iki, sering ngaji karo gak ngaji. Pun mboten padha. Sering ngaji, sering krungu pituture kiai ngoten. Petukno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awake dhewe iki sumur sidak munggah ya. Iya, gak kerasa ya. Kira-kira kapan ya matine awake dhewe mesti. Omong-omongan ini babakan mati ngeten. Semoga-moga khusnul khotimah. Ya yes, padha-padha Kang. Dadi ngoten omong-omongan. Jajal tuwek bodho tuwek ora ngaji kuwi blakrak kok. Piye kabare? Kabar apa? Jire tanggamu ana rondo teles. Ana baradus. Ya ana saiki dipek wong kono lho, purane Sunan Drajat. Ya gelem kono sugih awakmu kere ya emoh. Lah niki omong maneh mboten kenal. Mulane kula panjenengan menawi
kepingin putra putrine soli solihah, modal dasar nggih kudu agomo alias kudu ngaji, sehingga nanti terbentuk jadi marsuya yang taat datang Allah, pinter syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala. Lah terbalik zaman sak mangke kena apa to? Yang namanya kemaksiatan merajalela, pelanggaran terhadap agama semakin banyak, seneng ninggalne perintah, kendel ninggalne perintah, tapi urusan napa niku kemaksiatan mboten dipedulikan, kendel nglakoni maksiat, mergo permasalahane sak mangke urusan ngaji, urusan agama areke yo akeh sing moh ngaji, wong tuane yo gak patek peduli agama, nggih mboten. Nggih mboten. Ya Allah. Monggo nyebut bareng-bareng. Ya Allah. Anakku dhewe. Ayo bareng-bareng. Anakku dhewe. Lah ya. Zaman akhir wis nyoto. Akeh manungsa do lali. Padha nyingkur tuntunan agami. Islam kari arahane. Niku akhire Islam kari arane. Al-Qur'an mung kari tulisane. Ulama kathah kang sami sedo hukum Islam kasio-sio praktek malih akeh wong bodho gak gelem ngaji, ulama kiai malah dibenci, golek ngilmu rata-rata urusan donya jarang sing peduli urusan agama. Menungso prilakune kaya raja kaya oh anenggih menika ta pasul anika nembe kula wedhar sabdo anggemu werdi jaman samangke sampun ketawis welo-welo kathah manungso sing boten peduli kelawan ilmu agama sehingga prilakune wonten ing donya sering nerjang tatanan kendel maksiat, kendel ninggal taat. Pramila ing pangajap kula panjenengan sedaya mulai kepingin putra putri kita mulya monggo aja nganti ninggalno agama, wong Islam aja nganti ninggal ngaji. Allahumma dadi wong Islam sregepo ngaji Quran kitab suci dawuhing Gusti kudu dingerteni. Terus supaya bisa mukti. Yuh dados ajaan ngaji niki. Petak sampai ini awal kekerengan ya ora dikeki musik malah ngelu. Nanonane nanonano. Islam sregepo ngaji Quran kitab suci Quran kitab dawuhing Nabi kudu dingerteni supaya bisa mukti. Dadi wong Islam yen pingin mulya tansah netepono tansah
dawuh kang mulya uga tuladha saking Nabi kita. Kitab suci wahyuning Gusti kudu dimangerteni lan kudu dihayati uga dawuhing Nabi kang wigati. Dadi wong Islam sregep ngaji Quran kitab suci. Quran kitab dawuhing Nabi kudu dingerteni supaya bisa mukti. Yo ayo ngaji go selawat bareng. Tembang akhir kalau wau kabeh wong tua pingine putra putri dadi soleh solehah aja nganti kabujuk ing babakan urusan dunya. Mergo akeh wong tua kuwi manungsa sing kabujuk karo urusan dunya akhirnya sampai lali putra putri dididik agama dan saiki meh rata nggih mboten. Kok sawangane nggih ra patek tenanane apa isin temune sampeyan. Wong kenyataane yo ngono. Nyekolahne anak sing terkait urusan donya karo ngajekne anak, angke sing nyekolahne anak. Lek nyekolahane anak, titele nganti dhuwur S1, S2, S3 nganti entek SC ganti S blok. Karo S lilin. Tapi lek urusan agama halah cukup M1 apa MI. Lek iso iki ya aja kaya ngono. Artine dos bundi? Artine iki ya kudu minimal padha ngoten lho. Maksimal luwih mateng urusan agamane. Bapak Ibu, dengan ingkang rawuh teng mriki saya yakin wis hafal donga sapu jagat, betul? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bu, sing kudu ngabang sinten namine? Lah gayamu sinten namine? Bu Esmiati. Nggih, garwane Pak sinten? Osik Rondo. Jenengan nate ndonga sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah. Om bendino nggih, bendino. Jenengan nate ndonga mek separo tok ngoten. Rabbana atina fid dunya hasanah walhamdulillahi rabbil alamin. Nate mboten? Mboten tau Bu Esmiati mboten tau ndonga sapu jagat mek separo dan bahkan yakin yang hadir pun tidak pernah ndonga sapu jagat mek separo gitu. Apalagi kok ustad ngimami Rabbana atina fid dunya hasanah walhamdulillahi rabbil alamin. Gak sampe wa qina adzabannar yakin sangune medhi disuduk. Dungane separo.
Mboten enten. Artine napa lek jenengan medhi dungane ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, akhirat ya baik, akhirat ya bahagia, bahkan sik njaluk bonus selamat neraka ya monggo, loro-lorone nggih mboten. Urusan dunya nggih monggo berusaha, urusan akhirat nggih monggo lebih berusaha, urusan dunya nggih monggo persiapan, urusan akhirat nggih monggo luwih persiapan. Ngoten. Mergo awake dhewe iki kabeh rencanane balik ning akhirat. Kabeh niki sing rawuh niki. Artine napa kok balik teng akhirat? Pancen ya omahe awake dhewe niku mriko ngoten. Asli kita itu penduduk akhirat. Mungkin enten sing kaget atine, lho kok penduduk akhirat? Nggih. Kita niki mboten penduduk donya. Kula kawan jenengan sedaya kabeh niki asli penduduk akhirat sing tasik wonten alam donya, nyambi napa-napa, tukang syuting, tukang sound system nika ya asli penduduk akhirat. Sing tasik teng alam donya nyambi kerja nyewakne sound system, gitu. Tukang syuting niku nggih asli penduduk akhirat. Sing tasik teng alam donya nyambi nyuting, bergerak di bidang departemen pengincengan. Inceng. Iya kanca-kanca campur sari ya padha niki. Penduduk asli akhirat sing tasik teng alam donya ana sing nyambi ngorjen, nyambi nyaron, nyambi gitar dan sebagainya. Ngoten. Dadi kudu persiapan kanggo akhirat. Lah ning donya gak persiapan lho iso engko sing dadi bendine cekel di antem ne dek. Tukang gitar ora persiapan iso ning akhirat gitare kampleng ne dek. Nggih. Tukang saron iki wae ning donyane gak persiapan gak ta iso ni mesine dicor. Rasakno iki. Ngono nggih. Lek kula gak. Aku mik gak cekel aku. Pun intine kula panjenengan bakal balik ning akhirat kabeh, teng donya niki nunggu antri berangkat, betul. Muga-muga berangkat kula panjenengan kabeh husnul khotimah, Allahumma amin. Mlane monggo disiapne teng alam donya niki, termasuk babakan amanah monggo dijagi saestu, termasuk amanah niku rupa anak ben benjing pertanggungjawaban di hadapan Allah mboten sulit-sulit. Gak angel-angel, gak akeh tuntutan, nggih monggo putra-putri kula panjenengan agamane dipun temenani sehingga nanti akan jadi anak yang taat kepada Allah, terus putra-putri kang solih-solihah, praktek lahiriae ya sekolah no ya ngajekno, ngoten lho nggih. Sekolah no ya ngajekno. Monggo bareng-bareng. Sekolah no yo ngajek no, wisan kas. Sekolah no yo ngajek no, pun diusak nih kan. Sekolah gih monggo, tapi ojo nganti lali ngaji urusan ilmu umum monggo, tapi ojo nganti lali ilmu agomo sebagai penopang ilmu umum. Liwat ilmu luas sekolah sudah di bupati, agomo ini mateng, bupati yang beriman, bupati yang bertakwa, lurah yang beriman, lurah yang bertakwa, mulya wonten ngarsanipun Gusti Allah dan tidak kemungkinan juga di hadapan manusia. Produlur kakung lan putri yo ayo sregepo olehmu ngaji, aja males wektu iki besuke mesti bakal getun buri, mumpung sira isih muda pamrihe, aja lali aja lena, ninggalno ilmu agama besuke bakal getun lana. Longso yen longso ana ning donya jarene ora apa-apa, yen longso ning akhirate besuke nelongso sak lawas-lawase. Penak niki keplok tok putra santri penak. Mulane benjing sak liyane Pak Sutarji lek pengin nekakne dene kok istri sak gamelane abot wong itok mawon kon keplok-keplok nggih.
Nggih, murah 20.000-an. 20.000-an budale melok prauto. Allahumma shalli ala Muhammad ecah di musiki ya. Dados. Yo Mbak disairne. Semetik isine kersane urusan ngilmu iso loro-lorone ya ngaji ya sekolah. Nana nane nana nane yo Mbak Safitri ratular kadang putri yo ayo seragaman gun monga marhabanan marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jatal husaini marhaban ahla wasahla marhaban marhaban ya khairata di sindiran niki paparan niki khususnya Bapak Sutarji dalem sedaya ingkang rawuh teng dalu niki wonten greget terkait dengan putra-putri yang soleh dan solihah bagian dunya bagian akhirate mboten ninggal ning ilmu agama. Merga menapa dengan ilmu agama putra-putri kula panjenengan bakal dadi wong sing taat dhateng Gusti Allah, dan taat itulah intinya kita dijadikan oleh Allah teng donya niki. Merga putra-putri solih-solihah niku prakteke iso netepi hak-hake Gusti Allah lan hak-hake menungsa. Napa to hak-e Allah niku? Hak-e Allah niku siji diagungne menungsa lek panjeni solih-solihah ya kudu gelem mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, kudu gelem tunduk dhateng Gusti Allah. Nomor loro, hak-e Allah niku ditaati. Lek kula panjenengan dadi putra-putri solih-solihah lan panjenengan dhewe ya ana wong sing solih-solihah, ya kudu gelem taat ning Gusti Allah. Lah modal dasare diantara ilmu
agama. Kenyataan zaman sakmake Bapak Ibu, mergo siji akeh anak sing moh ngaji, loro wong tuwa sing teng agama ora patek peduli, akhire jenengan panjenengan pirsa piyambak kenyataan yang ada. Wong zaman akhir niku akeh sing sok nyembranakne perintahe Gusti Allah. Akeh sing nyembranakne taat ning Allah, akeh sing nyembranakne napa niku nerjang larangane Gusti Allah. Buktine ninggal salat ya kendel, nggih mboten? Kendel. Padahal ya dadi wong Islam tapi gak salat. Enten mboten? Enek wong saiki wong ya teko kok. Nan teko roh aku, Pak. Wonge lungguh kursi plastik pokoke. Ninggal salat wani niku berarti nyepelekne perintahe Gusti Allah. Aja kaya ngono, ngoten lho iki. Nyepelekne zakat ya wani, nyepelekne larangane Gusti Allah, kendel nglakoni bare larangane Allah, nerjang larangane Allah meh rata, Pak, zaman akhir niki. Lan zaman akhir iku bejo-bejane wong urip sing gelem kegondelan kalau aturan agama, akhir tansah eling mboten katut kalih arus zaman. Di saat zaman sudah banyak kemaksiatan, Allah dikatakan kemaksiatan merajalela, jenengan tetap gondelan kalih Quran dadi wong taat dhateng Gusti Allah. Zaman samake nyoto, Pak, maksiat merajalela terang-terangan pisan. Yang namanya molimo main nggih terang-terangan nggih mboten. Judi terang-terangan, soalnya kabeh kok terkait. Perzinaan terang-terangan, zina dipoto tadi. Di syuting astagfirullahalazim. Nggih, pun mboten isin-isin. Maling niku lek biyen kan gangsir nggih mboten. Gangsir ngeduk omah, ngeduk pondasi omah brobos kok ngisor gangsir. Saiki malinge pinter, gangsir ora iso omahe dicor. Ada cor-corane ya wesi, buka ae lawange dodok. Metu sing di omah todong, ayo dhuwit kekno. Ngono, tokne kabeh. Patah, Pak. 5 juta, ratusan juta langsung nodong teng bank. Niku lah model sakniki. Kemaksiatan merajalela. Wong nerjang aturan agama mung mboten isin, ngumbar aurat ya ora isin, nggih mboten? Kaya ibu-ibu wong tuwa ana meneh wong edok-edok ngumbar aurat mboten isin. Pakaiane metetet, ngeprot malah bangga, nggih. Malah bangga. Kaose sak dhuwure udel. Celanane ya sak dhuwure udel. Iki kok calon mubalek kabeh to arek iki kok. Kene pidhato kok nyaingi aku to ya. Kene kok udah kemrecek dhewe iki. Iki biyane gaene karo rame. Alah sing di anak yo digendong dhewe-dhewe ben gak ngrameni nggih. Nggih. Sing rumangsa manak. Lawa selala Muhammad. Kondi ni wong lali aku. Kondi cok. Inge. Yo yo mau limo. Tapi jelunrungnya piye. Jadi terang-terangan sedoyo zaman sak mangkene iku mbon. Mulane wong wedok sak niku ngumbar aurat, nggih terang-terangan. Sering kula parisna, Pak. Gonceng bedah motor. Bedah motore lawas, Pak. Bedah motor RC 2 tak, keluke ngebul ya rame. Dalane iki apik ngoten. Ki banter apa tak iso banter. Ngoten. Sing wedok lemu digonceng rodok gandol karo rodok bledah mburi ngoten. Ya Allah, tak wasi ae. Iki koyok wong tebuung aku ndopo. Lah sikile ya padha lorone. Ngumbar aurat kendel zaman sak mangke. Pergaulan sing keluar dari aturan agama nggih kendel. Wong biyen niku jujur mawon. Lek arep golek jodoh kan jarang sing pacaran nggih mboten. Jarang sing pacaran. Saat ini wah, pacaran sudah jadi tren. Kula nate nakoni lari nalika nikahan akrab sangat tak takoni. Kok wis akrab, Mas? Pacaran pirang tahun? Ya namung 3 tahun, Yai. Oh, 3 tahun. Nggih. Kula terus takoni malih. Lari ini nggih jujur. Selama 3 tahun wis tau ngambung ping pira, Mas? Ya namung seminggu ping kalih, Yai. Terus akhirnya kan kula wetake lek seminggu pindho akhirnya ya saulan ping 8. Lah
setahun, telung tahun, rolas wulan setahun, kloping ini rolas dan telung tahun ya kloping ini telu ini aku lek mboten salah ketemu 288 ambungan Pak. Astagfirullahaladzim ya Allah, pokoknya Pak Sutarji biyen ra pacaran dhisik nggih. Nggih kuwi critane sing wedok kentir ning kali terus digendong ngono. Allahu akbar. Pacaran merajalela ngoten. Mun terus ning golek rezeki, mun ngawur sakniki. Itulah kemaksiatan zaman sak mangke. Mulane kula panjenengan sedaya aja nganti gampang kepilut kalian keadaan zaman sak mangke. Kita arep mulih ning akhirat kabeh monggo tetep gondelan kali dawuh sing akarya jagat nggih niku Al-Qur'an. Allahumma amin. Iki jamak nesa ngoro yen lek ngarani zaman akhir aran zaman sengoro di mana kemaksiatan sudah merajalela. Akeh manung sodo wani nggih ngeten iki lho bedane kiai karo supali. Dadi lek supali iki sairane yang ngawur. Tapi lek kiai ya ajak-ajak nga ngaji nerjang ing larangan nipo ho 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 do kendel nglakoni maksiate yo ayo yo ayo maksiate tinggal maksiate tinggal maksiate tinggal yo kentenan mas anu mbak perzinaan perzinaan niki kentenan sinden Mbak Ika perjudian perjudian aja karo guyu niki pancen sinden rodok nyolowedi niki vokal niki umurnya pun sekawan dosa pitu Pak tapi sik ketok enom gitu ya tok enom gitu mulungsungi gitu niki ora ngono ne mergo saking telatene sing lanang gesreng nglamuti kok ya niki sing setunggale nggih niku Mbak Asih Safitri niku nggih yuswane mun kathah ne malah 53 nggih niku ketok 6 mergo dheke bakul jamu ngoten niki dadi lek ketok kulite kisut dijamoni ngoten niki jahe kencur tambah karbit dadi glodhok kabeh kulite ayo perjudian perjudian perzinaan perzinaan wis padha terang-terangan yuk bareng wis padha terang-terangan jaman samane akeh dawuh suci dawuh Gusti dawuh Nabi ora diguku ulama kiai doti ino kan aran moni moni kularangan agomo larangan agomo monggo sami dopret hati go
wis tuwa monggo sami kang wangas padha dak ulama yekti slamet yekti mulya jamane estu aja nganti padha lena ninggalno ilmu agama roti hawa ya Rabbi bil Mustafa lah masyari ala Muhammad yang salah aturan mari kita maju tapi jangan sampai keliru taatlah Tuhanmu dawe Quran monggo dikuku ya Rabbi bil Mustafa balik mampu sidanlah wakti rana mata ya wasi al-karabi kemuka kalau panjenengan sedaya mantun ngaji tumbuh greget terhadap ilmu agami utaminipun diri sendiri dan dateng putra putrinipun Allahumma sehingga kula panjenengan mangke dados hambani Allah ingkang taat dateng Allah lan sak terusé pasti gesang kula panjenengan badhe diparingi langkung barokah merga menapa kita sekalian kula panjenengan sampun nglaksanakaken programe urip hidup adalah penghambaan sing praktek kita ada teng Allah Subhanahu wa taala. Lamun sakit kados ngaten dawi Allah teng Al-Qur'an man amala sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sapa ngi gelem amal soleh mboten pandang bulu jar utawi estri dibaringi iman dateng Allah falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Mongko bakal dipun paringi urip ingkang sekeco sekeco dunyane lan bakal selamat wonten ing akhirate mergo praktek urip sampun netepi hak-hake dateng Gusti Allah hak Allah ditaati kalau panjenengan gelem taat dateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo diusahani umur yang sesaat ini marilah kita picu dengan semangat taat dateng Gusti Allah, kita picu dengan semangat membuktikan kita hamba yang solih dan solihah. Nalika binjing pecah untung, nalika putra-putri solih solihah, wong tua nggih saged untung binjing gadah tabungan akhirat nalika sampun pecah. Allahumma amin. Bab kita kemutan putra-putri solih solihah sebagai satu-satunya tabungan kita di saat kita pulang di akhirat kelak nanti. Kutuk yang mutan dawai kanjeng Nabi idha matta bunuh adam ing koto amaluh illa min salas sodakotin jariyah aw ilmin yuntafaubih awalatin solihin yadang ulah niku. Di saat kulo panjenengan mangke anak cucu Adam kulo panjenengan pejah sedaya amali putus semuanya terputus terpisah kecuali perkara telu siji sodakotin jariyah
sedekah sing terus mili ganjarane. Mulane monggo ora usah ngenteni dadi wong sugih. Kula panjenengan semangat sedekah. Sugiya bondo akeh, lek pancen kula panjenengan atine tetep medhit, nggih angel kon sedekah. Mboten usah ngenteni sugih, yang penting kran hati kedermawanan monggo kita buka. Wong melarat sedekah iso. Dhuwit 100 sedekah nih sing 100 sek kok 150. 100 sedekah nih sing 20. Mboten napa-napa. Niku wong luman sing lho. Wong lam melarat sing luman. Intinya kita buka kran kedermawanan, mangke saged amal jariah kita saged rasakaken menawi sampun wonten ing akhirat, menawi sampun wonten ing tempat gesang ingkang saklamila mine, karena memang akhirat kehidupan yang selama-lamanya. Beda dengan kehidupan dunia. Dunia ini mboten su, mboten suwi. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahun walakbun. Tidak ada kehidupan dunia kecuali lahun walakbun. Mangawis perkara-perkara sing gak manfaat kanggo akhirat nikulah tu dunya. Wa innal akhirata lahiyal hayawan. Lan sesungguhnya akhirat itu kehidupan yang sejati. Laukanu ya'lamun, jika mereka termasuk kula panjenengan niki padha ngerti. Muga-muga kula panjenengan dadi hambane Allah ingkang ngerti lek akhirat niku kehidupan yang sejati. Akhire gelem mempersiapkan kangge kehidupan teng akhirat liwat donya niki. Donya mboten dadi tutup akhirat kula panjenengan, tapi dadi jembatan. Ngilingono gesang namung sekedap nggih mboten. Sepira ta umure menungso lek dibanding karo benjing teng akhirat? Oh, mboten enten bandingane, Pak. Teng ora-ora maksar pon kula panjenengan benjing nunggu pengadilane Allah sudah 300 tahun lho, aja kemen-kemen. Kula panjenengan benjing teng pengadilane Allah 300 tahun nunggu ngadeg ngejejer gak mangan, gak turu, gak ngombe. Kok kuat? Memang digawe kuat karo Allah. Memang teng padang maksar entri namung soro digawe kuat karo Allah. Kula panjenengan benjing bari nunggu selama 300 tahun. Lek awake dhewe umure namung napa niku 100 tahun, berarti hanya umur niki sepertiga padang maksar. Padahal umur 300 tahun, 100 tahun niku jarang gitu. Jarang umur 100 tahun. Niki sing paling tuwek dhewe. Oh, Pak Haji Hasan, oh nggih. Pak Haji Hasan oh sing pesen lagu Magadir. Lagu Magadir bisiki kula. Niki mangke jenengan pun badhe ngaji napa mboten? Maksudnya terus pun lek mboten badhe ngaji rumiyin kula tak pesen lagu kaya yang ngono. Pesen lagu ya untunge kok gak takok taripe pira. Taripe pira tiba alhamdulillah wis nggo dhuwit eketan loro. Darah tak omongane sak lagu 100 aku ngerti Pak wis 100 dhewe. Alhamdulillah batinku wong iki kok gak pateke manteng dhuwit aku ngono kok. Tibae sentak-senting goleke dhuwit gampang liwat nyuwuk. gampang goleke. Sak sebulan wis oleh 250. Mulane lek ya ngeke artis 100 ya enteng gitu ya enteng. Dadi bojone kuwi lumayan sebul terus mbina oleh. Bahasan wae yuswane pun pinten, Mbah? Jenengan, Mbah? 74, tapi ya durung 100 ngono iki. Dereng 100, muga-muga teko 140, Allahumma. Alah ya gak usah ding kok kakan umurmu urip tapi tandang ra iso malah sorong nggih. Nggih 74. Sing sebanding kali Mbah Hasan, Pak Hasan kira-kira dereng enten nggih mboten? Dereng enten. Mas Kori gitu. 42 wis tuwek aku ngoten iki. Sing kudu ngabang tak takoni, Bu Ismiyati pira, Bu? Pira umurmu? 55. Lah kok wis nglinting. Tapi ketawi sehat nggih. Alhamdulillah. Pun kena asam urat napa dereng? Alhamdulillah. Moto tak sik genah. Dhuwit sik ketok. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah normal sedaya. Luar biasa lho, kadang-kadang belum 55 ini kena penyakit macam-macam ya. Tapi ya Pak Hasan, Pak Hasan, Pak Hasan kalau pitung lopat durung pitung lopat kena penyakit macam-macam. Tapi yang penting sehat itu. Kadang-kadang umur swidak kena asam urat, kolesterol tinggi, enggak diabet tinggi. Pun apalagi asam uratnya dur, sing gak oleh dipangan akeh, nggih mboten. Nggih kathah siri aneh, nggih. Wong kula niki saat niki 52 pun kathah sing kula sirihi nggih panganan-panganan niku. Srondeng, tahu, tempe, kerupuk, wortel, kentang, telo, gubis, seledri, kula sirihi kabeh.
sing orae namung cumi-cumi, rajungan, gule, sate, sop buntut, rawon, nggih. Tak walik niku aja. Pun artinya napa? Lek kula panjenengan niku 100 tahun sepertiga padang masar, padahal umur 100 niku langka. Berarti umur ning donya niku sediluk napa suwi? Sediluk banget. Maring terkait umur teng donya sediluk monggo dipacu untuk amal soleh jemek dadi kembang lambe tok. Akeh wong ngomong, "Mas, umur ning donya iki gak suwi, dilungkas mati." Kenyataane muni kaya ngono, ibadah ora tambah, maksiat jalan terus, tidak ada semangat untuk bertobat. Niki jenenge mek kembang lambe tok. Kembang lambe tok, monggo diusahne, ngoten lho nggih. Sering ngomong kaya ngono, ibadahe semangat, ibadahe tak tambah. Piye carane? Jadikan umur yang sebentar itu keyakinan. Derek fatwa ya Misbah Zainal Mustofa Bangilan. Dadi ana keyakinan, yakin lek umur iki sediluk terae dan memang kenyataane ados ngoten. Lek saged ngoten, mangke ada usaha kula panjenengan ningkatakan iman datang Allah, dandan iman datang Allah, murup ni iman datang Allah sehingga akan memicu semangat taat datang Allah Subhanahu wa taala. Lek ampun kula panjenengan taat ning Allah, uripe ditata kalih Gusti Allah, donyane sae, akhirate nggih slak nggih slamet. Praktekke mergo ning donya kala wau semangat ibadah aduh kemaksiatan. Wong taat datang Allah, dampak positif pun diberikan oleh Allah. Apapun yang berangkat dari ketaatan pasti dampake positif. Nggih mboten? Hastu ngoten lho nggih. Mangan mawon. Lek berangkate berangkat saka ketaatan datang Allah, didasari taat dengan Allah, sing dipangan ya apik. Tur dalane golek panganane ya halal, sing dipangan apik, halal dipangan, awak sehat, ati ayem, nggo ngibadah semangat, otomatis akhirate insyaallah selamat. Jal sing dipangan niku sing gak genah, wis haram, dalane ya haram pisan, ula, kodok, terus bekecot, sate O2 pun terus barang-barang sing haram, apalagi dengan cara sing ora halal pisan. Oh wong dengan barang sing halal apik mawon carane ora halal ya dadi ora penak, awake gak sehat, atine peteng, ibadah males, otomatis akhirat sulit akan mendapat keselamatan. Betul niku ngombe ya ngono, ngombene niku halal tur apik pisan sehat. Terus dalu niki ingkang dipun siapakan kaya Pak Starji pinter ngombeni Ustadz ke Surabaya, ngombeni enek aqua penyegar kaki tiga. Iki wedang jahe, nggih jahe nggih, wedang jahe, minuman yang sehat, kadek cap ratu, ratuku kula ombe, akhirnya nggih ceramahe yo dalan gitu, dalan ngombene ya apik, halal pisan, ceramahe dalan. Monggo sederek pendidikan agama pun nganti dilirakne, monggo sederek anak-anak kita, kita cita anak yang soleh-soleh ngoten dalan. Jal saiki kiai ombene ana bir, diombeni bir, ana toak, ana wis kicap kuntul, ceramah ngombe bir ya dletek ngadeg bleyar. Wah rasane boten usah kaji rita katen e. Wan arep golek bojo boten usah nikah gedhaan mawon. Mana kira-kira. Oh kiai ustaz ngombe bir lho. Nggih ngoten lho ngombe. Mulane aja nganti ngombe bir ngoten lho. Bocah bir mek rupane tok, isine madu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun pokoknya kabeh niku liwat ketaatan mesti mulya. Hubungan seksual ayo lek liwat dateng ketaatan mulya, liwat jalur pernikahan ana lamaran sepindah kula mriki silaturahim ingkang angka kalih badhe ndamel persederekan lumantar yoga kula ingkang sampun rumaket kalih yoga panjenengan, monggo dipun terasaken liwat syariatipun Rasulullah. Lho, enten silaturahim. Sampeyan tahu silaturahim nggone wong bertamu. Sepindah kula mriki badhe gendhakaken anak kula kalih anak sampeyan. Gak enak, Pak.
terus prakteknya lek gendaan yo gak mulya beda karo pernikahan mulya lungguh ning kuwade dienek ning walimah dienek ning terop iki to lampune yo terang di syuting sampean tahu gendaan di syuting malah delik-delik lampune sing padang malah dipateni mulya kabeh lek liwat jalur ketatan lungguh kuwade niki namung kursi biasa ngeten niki lho tapi kalau dilunggui dengan jalan ketatan wong loro niku wae lek nyritane mboten kuwade sasana rinengga gitu sasana rinengga MC ini Mas Tarno niki dadi MC niki monggo lek mangi budhe ngundang Pak Tarno Ustaz Sutarno niki juga MC nggih untuk Lamongan pira Mas nggih sawoko niku ngemse lek nyritakne manten mulya sangi tetebian ana nggih menika to kemanten kekalih lengkeh-lengkeh lumampah kadya singa lupa ingkang putri Ayu Sulistya Ewarna kaya widodari supaba ingkang kakung kaya Raden Kumajaya lenggah wonten ing sasana rengga ing pangajap muga-muga piantun kekalih ingkang sampun liwat syarat Kanjeng Rasul dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinanggih putra putri ingkang solih-solihah gesangipun gesang ingkang barokah wis mas iki duduk acara mantenan ceritane apik putrine ayu kaya Sulistya ing warna kaya widodari Suprabo padahal mantene lho biasa-biasa sing wedok ya kuru irunge mbangir mlebu sing lanang endek ireng ngono wae sing wedok kaya widodari Suprabo sing lanang kaya Raden Kumajaya pancen kudune ya ngono ora kenek mbok critakne apa eneke mergo sudah lewat jalur pernikahan lewat syariat lewat ketaatan dateng Gusti Allah cara critakne apa eneke menika lah kemanten kekalih lenggah dateng kursi silian ingkang sertira dikrempeng irunge mbangir mlebu kulune kedawan ya Allah bangkane ngelempet mboten merga cekinge ning merga kurang mangan sing jalur endek ireng kaya tungkel waru mboten saged dhuwur merga kekurangan vitamin cerita no ngono yakin manteni pegel kowe dadi MC tambah melarat mergo gak dibayar paling kudu cerita apa ya wong kula niki cara dadi manten ya kudu diceritane apa kula kan gak ganteng to Mas ya lek kalau Mas Kori ya adoh to jelas adoh karo tukang syuting adoh tukang syuting gantengan ngono tapi aku lek umpama dadi manten MC ya kudu cerita ganteng adek nyeritane aku lek tak antem sandal tenan kok oh nikulah contoh bagaimanapun urusan ketaatan apapun yang lewat garis ketaatan dampak teng dunia pun enten ning akhirat apa lagi ngoten beda karo maksiat dampak ning dunia wis ora penak akhirate nyonyor molimo main ning dunyane ya ora penak tidak ada orang judi main niku sugih nggih mboten rumah tangga ya berantakan nggih mboten minum-minuman keras tidak akan menjadikan kita hidup semakin sehat berapa korban narkoba yang sudah bergelintungan berapa korban narkoba yang sudah menghuni kuburan gimana korbannya kak kata ono surat kabar merangkan gara-gara minum STMJ mati betul kecuali STMJ kecampuran putas rotornya menyehatkan molimo main maling semantun lagi orang yang korupsi uripe dunyane serape nak tidak akan barokah kasus demi kasus korupsi dunyane wis mlebu penjara nggih mboten belum akhirate dan seterusnya perzinaan ning hati dadekne fakir kurang terus gak nrimo kalian bojone dhewe di hati semakin jauh dari kebenaran tapi lek bojone dhewe teng ati sambah tenang lek perzinaan ati gak tenang duwe entek soal apa bayarnya karena ya larang enggak tingkatan ada yang 10 juta ada 5 juta ada 1 juta ada enggak murah itu lah bojone dewe enggak betul 15 sewu sak lawase ngono
kok sak amoe kuwi ra iso amoh nggih aja lali wong salwangsul monggo usahakan kita jadi manusia yang taat dengan mengkaji dan mengaji ilmu agama pun ngantos dadi wong sing ahli maksiat la iso ngono mulya donya kula panjenengan sedaya lan mulya minjing akhiratipun tapi kok maksiat dampak teng donya sampun wonten akhirat apa lagi niki kalau saire ya makruf sering kula aturaken mau lima iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara wis biyen-biyen nganti saiki ora ana wong sugih merga judi lek pingin sira sugih bondo saben dina ya kudu megah yo lha wonten niki yo dados kanggo weling Allahumma Muhammad limo iku larangan agama larangan agama kok dadi larangane negara larangan agama sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara wis saiki ora ana wong sugih merga judi merga judi lamun sira kepengin sugih bondo saben dina ya kudu makaryo suwe bakal dilaknat Allah Allah mabuk judi anak bojo dadi lali beara ning awak dadi rusak laku zina ora peterus kaya mbok yo wis aja padha diterusno Allah Allah seneng ngelakoni dosa dunyo siro arep gayo apa luwe becek engga nyuwun ngapun sarsara Allah wassalam Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Assalamualaikum Muhammad. Muga-muga kula panjenengan angsal pitulunge Allah. Muga-muga paringi kekuatan lahir batin saged dados manungsa hambane Allah ingkang taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Netepi hak-hake dhateng Allah lan hak-hake dhateng sami-sami manungsa. Utamanipun termasuk putra putri kula panjenengan lebih khusus malih dhumateng putra ingkang kagitan dalem ingkang akeh koi adik Muhammad Fauzan Azim dalah adik Fina Ilmiah Hala. Ing tembe muga-muga dados menungso ingkang asal hidayah Allah. Menungso ingkang taat marembah marang Gustine, bukti wong tuane migunani tumrap masyarakat Allahumma amin. Cekap semanten ingkang dalem aturna Kabupaten Sampai Pari Anjawi ning banten numpak kereta ning babat tuku wingko. Sak menten omong kula ana gak penake omong, kula nyuwun agunging pangapura. Sing kompak mek bola kutho ta wae. Mbok ya monggo ngrumangsani dosa ngono lho. Aku iki nyenadari mbek menawa omongan kula awal nganti akhir ana sing nyelekit teng ati jenengan ngoten. Aku njaluk ngapura tak rewangi
parian kok jawabane do anyep ya sing semangat kaya riyo nggih sami-sami padha-padha ngoten lho baleni santen duduh klopo ketupat jarut sak menten omong kula mbok menono gak penake dateng panjenengan ingkang sami teko teng panggenan menika kula njaluk ngapura lah ya ngono niki langsung malaikat tanda tangan ACC padha entek dosane. Pun sak terasipun monggo katutup kalian donga sabar sedhela. Mun kundur yin. Terima kasih bar donga jenengan langsung monggo lek pancen pun mboten wonten saking Basutarji ingkang bari dipun suguhna. Enten mboten? Mboten enten. Wonten. Bar donga napa mangke? Nedha. Oh, pengumuman. Mantun donga nedha para sedherek. Monggo mpun ngantos kundur miyin mantun donga wonten acara nedha kula piyambak nggih badhe nderekne acara nedha lan tulung mangke Pak Sutarji kula dhisikno lan kula meto kanca setunggal menika mangke nggih mpun ngantos dilalekno ngoten nggih ing Wekasan mangke mbok menawa berkatan ya lek saged nggih bedakno kok jenengan kresek wae aku ya sak pun keguyonan mawon pun ngantos dipun dadekne gelo lek iso ngoten dene gak iso ya usahakno lah kok bulet pun monggo mangke sareng-sareng mantun acara donga wonten pasugatan pakurmatan saking bali keluarga arupi tetedanan monggo sami dipun rapi dene kanca-kanca mangke saged paring lipur mangke saged tetedanan keri-keri mawon ngoten nggih insyaallah turai malah ngalangkung kathah lek mboten malah kentekan. Oh wau wis. Dadi saiki kari separo ngoten. Pun monggo donga bareng-bareng mangke sak mantune donga ugi kapungkasan dengan doa kafarat majelis. Muga-muga niki majelis manfaat, mantun ngaji enten greget untuk bagaimana cara kita memutuh anak yang saleh dan salihah yang tidak lain dengan semangat pendidikan agami. Lajeng sak terasipun mangke kula panjenengan awal ngantos akhir menawi enten kesalahan muga-muga dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin wa hamda syakirin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqaddilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma ja'alna wa awladana wa jami' dhurriyyatihim min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni wa ja'alna lil muttaqina imama Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin moga sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik mekaten asmanten Bapak Ibu sedaya kirang nyuwun agung pangapunten tenggo stawis pakurmatan Bapak Tarji ngantos pariwraning monggo kanca-kanca kairingan sepatus dan sepiling sesairan sanging khosidah saged lagu sangu orang yang sudah meninggal rupa telu amal jariah darah ilmu yang manfaat dan anak yang solih dan solikah atau anak yang selalu mendoakan kepada orang tua monggo dimerlakukan muka-muka dan sepiling sanging akuro yang kulo kelakiri Allah maafik ila aqamitorik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.